Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lahadana nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa tahan wa jama'an wa ala rabbika silsilah dari mana al-ahya iman wa al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi bayani 'adadis sajadati wa mahalliha. Pasal menjelaskan tentang jumlah ayat-ayat sajdah dan tempat-tempatnya yang ada di dalam Al-Quran. Biasanya teng Quran itu sudah ada ya. Jadi ayat-ayat sajadah niku teng pinggire sampai buka Quran wonten tulisan sajdah wonten tulisan. Nah, itu menunjukkan ayat-ayat sajdah. Teng mriki kula singkat-singkat mawon sing bab niki. Amma adaduha fal mukhtarul ladzi qalahu Syafi'i rahimahullah wal jamaahiru annaha arba'ata asyrata sajdatan. Anapun utawi wilangane ayat-ayat sajdah iku fal mukhtaru yang dipilih oleh Imam Syafi'i dan jumhur ulama ada 14 tempat. Ada 14 tempat. Satu fil a'raf yang dalam surat A'raf, wa ra'di lan surat Ar-Ra'd, wa nahl surat An-Nahl, wa subhana surat Subhana. Subhana itu surat napa? Al-Isra, subhanalladzi asra. Wal Maryama wa Maryama lan surat Maryam, wa fil haji lan surat Al-Hajj. Al-Hajj niku istimewa, ada dua kali sajdah tengah surat Al-Hajj. Wa fil Furqani lan surat Al-Furqan. Wan Naml surat An-Naml, wa alif lam mim tanzil dan alif lam mim tanzil surat napa? As-Sajdah. Sanes wa hamim nggih. Wa hamim as-Sajdah surat as-Sajdah. Terus wan najm surat An-Najm, wa idzas sama'u syaqqat lan surat Al-Insyiqaq, wa iqra bismi rabbika lan surat Al-Alaq kan Al-Iqra. Nggih. Al-Alaq. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Al-Alaq. Sanes Al-Iqra. Lah Al-Iqra niku ngajine awak dhewe biyen sing cilik-cilik kuwi Iqra. Ada 14 menurut Imam Asy-Syafi'i. Ada menurut terus waqala Abu Hanifah, menurut Imam Abu Hanifah ada 14 juga. Tapi beda. Ada yang tidak dipakai oleh Imam Abu Hanifah. Wa amma mahalluha fa sajdatul a'rafi fi akhirah pun. Langsung halaman 111 ya. Iki untuk Quran yang memang tidak ada tandanya tapi sudah tidak ada nggih. Niki zaman singen di Quran niku mboten enten tandane ini surat napa ayat-ayat sajdah napa mboten. Jadi ditulis di dalam kitab di sini. Tapi samangkin kitab napa Quran yang ada yang kita pegang itu teng samping-sampingnya sudah ada tanda. Oh, ini ayat-ayat sajdah yang disunahkan untuk sujud tilawah. Nggih. Sujud tilawah yang hampir tidak pernah kita lakukan, nggih. Setiap melewati ayat sajdah hanya niku subhanallah niku. Subhanallah. Nah, niku penyebabnya dua, tidak tahu caranya. Terus ya rasa-rasen. Nggih. Pun. Faslun ay hadza faslun. Hukmu sujud tilawati utawi hukume sujud tilawah iku hukmu sholatin nafilati kaya hukume salat sunnah. Fishtirati thaharati ing dalem nyaratake suci anil hadathi saking hadas nggih, saking hadas. Jadi sujud tilawah nggih syaratnya juga suci.
suci dari hadas. Hadas ada dua, hadas kecil, hadas besar. Hadas kecil adalah segala sesuatu yang membatalkan wudu. Hadas besar adalah segala sesuatu yang mewajibkan mandi. Pelajarannya arek Madin iki. Nggih, jadi hadas ada dua, hadas kecil adalah segala sesuatu yang membatalkan wudu. Hadas besar segala sesuatu yang mewajibkan mandi, karena ada mandi yang tidak wajib, ada yang wajib. Semerap dhewe lah sing wajib apa ngoten. Nggih. Bon. Terus di samping harus suci dari hadas, wa anin najasi lan suci dari najis. Najis niku banyak. Napa contoh? Contoh najis. Napa? Nggih. Dadi lek urutane lek teng kitab-kitab fikih niku najis mesti pertama nggih. Dam, getih nggih. Getih, darah, nanah, muntah, arak, air liur. Air liur napa? Anjing. Nggih, air liur anjing, kemudian babi. Terus air kencing, terus napa niku? Kuning-kuning niku? Napa? Nggih. Nggih. Tahu. Nggih tai. Lek sing metu teko manungsa jenenge tai. Sing metu teko hewan jenenge napa? Telek, nggih telek. Terus batang najis. Kemudian ada malih tambahan batang dan segala hal yang berhubungan dengan batang. Contoh belunge atau sisa-sisa bulunya. Sampeyan nemu batang tikus, karek mek wulune tok, rogrogane tok. Batange wis entek. Nah itu masih tetap najis. Atau karek belunge tok, batang tikus terus mek karek belunge tok, tetap najis. Terus ada lagi air susu hewan yang tidak boleh dimakan. Napa? Contoh hewan yang menyusui. Kucing ya, kucing kan tidak boleh dimakan. Berarti air susunya najis. Sapi halal, susunya halal. Kambing halal, susunya juga halal. Kemudian unta halal, berarti air susunya halal dan tidak najis. Pun itu ada di pembahasan kitab-kitab fikih bab najis. Pun. Jadi suci hadas, suci najis. Nggih sami kados salat ngoten. Kemudian wa fi istiqbalil kiblati lan ing dalem madhep kiblat. Jadi sujud tilawah juga harus menghadap kiblat. Nggih, jenenge sujud ngadhep kiblat. Kecuali sujud yang memang napa jenenge spontan nggih. Sujud spontan niku moro-moro sujud syukur kaya ngoten. Nggih. Sujud syukur. Segala sujud nggih. Aslinya segala sujud niku disyaratkan menghadap kiblat. Tapi ada sujud-sujud tertentu yang napa? Yang spontan. Gak ero wis endi kiblate moro-moro sujud nggih. Pokok gak sujud nang duweke gak masalah ngoten. Ngoten. Pun. Terus wasatrul aurati fisyirabi'an wasatri berarti. Wasatril aurati lan nutup aurat. Nutup aurat perempuan di luar salat nggih. Aurat perempuan niku baik niki napa cara Imam Syafi'i nggih. Cara Imam Syafi'i niku aurate wong wedok di dalam salat dengan di luar salat beda. Aurate wong wedok ketika di dalam salat niku seluruh badan kecuali wajah dan telapak tangan. Menurut Imam Syafi'i, di luar salat seluruh wajah tanpa terkecuali. Aslinya Imam Syafi'i ngoten. Berhubung awak dhewe niki Syafi'i tapi lek pas wae bab aurat rotok-rotok Hanafi, dadi ya wong Indonesia kudungane ngeten iki. Nggih, ngeten iki. Nggih. Jadi cara Imam Syafi'i niku aurat perempuan di luar salat seluruh badan tanpa terkecuali ngoten. Pun aurat laki-laki di dalam salat antara pusar dan lutut niku harus ditutup, baik juga di luar salat.
salat. Dadi lek ana wong salat gawe sarungan tok pokok nutupin dhuwure udel ambek dengkul itu berarti salatnya sudah sah karena sudah menutup aurat. Nah, terus nanti ada pembahasan tentang adab, nggih, ada tentang adab atau etika. Ya lek duwe pakaiane akeh, ya gawe sing apik, nggih. Nggih, gawe sing apik, ya sing apik lah. Jenenge wong kate laporan nang pangerane ya gawe sing apik. Lek pas duwe, lek mboten gadah ya ndak masalah, mboten sak onoke ngoten. Tapi lek duwe ya pakailah pakaian yang terbaik. Jangan pakai daster yang bolong. Nggih. Nggih. Kula niki bolak-balik matur kula niki. Wong wedok niki siapkan satu jubah khusus salat. Untuk daster lho. Jangan daster khusus salat. Daster niku ya kadang bolong ya, kadang kaine tipis ambek memble-memble kan ngoten. Nggih. Wong lanang nggih kudu ngoten. Kudu ngoten. Sing apik lah. Nggih salat sing apik. Aja mosok salat kalah ambek bowo. Nggih ayuan bowo ambek salat, gantengan bowo ambek salat. Nggih. Bowo niku goleki pakaiane sing paling apik ngoten. Salat sak trimo sak onoke ngoten. Ya untung ae pangerane ku apian ya. Untung pangerane ku apian. Untung syaratnya nutup aurat itu gak kudu pakaian apik ngoten. Pokok nutup aurat. Yes. Tapi nggih ngoten. Jare Kanjeng Nabi ya lek saged ya putih lek salat. Saged ya putih. Lek gak ono pokok nutup aurat sing apik ngoten. Sing pantes lah, sing pantes. Pun. Fatahrumu mongko haram alaman ing atase wong bibadani kan iku tetep ing dalem awake man au thawbihi utawa pakaiane man najasatun utawi najis wa iru ma'fuwin kang ora kena den ma'fu apa anhana najasa. Jadi orang yang di badannya atau di pakaiannya terdapat najis maka haram untuk melakukan sujud tilawah. Nggih. Nggih, jelas niki ponan. Mergo sujud tilawah itu seperti salat sunnah. Salat sunnah itu kalau ada napa? Pakaian najis, maka ndak boleh salat sunnah sama sekali. Tapi kalau salat wajib meskipun pakaiannya najis dan tidak ada lainnya harus tetap salat pakai pakaian yang najis tadi. Tapi nanti setelah mendapatkan pakaian yang suci harus diganti. Bedanya sholat sunnah dengan sholat wajib. Sholat wajib niku meskipun kita pakai pakaian najis karena memang tidak ada ganti. Contoh dalam perjalanan seumpama kemudian mampir di terminal, mampir di toilet, kok kecipratan najis. Sedang kita tidak bawa sarung, tidak bawa ganti, pergi ke musola, ke masjid yang tidak ada sarung, tidak ada tempat peminjaman sarung nggak ada, ya kita tetap harus sholat dengan pakaian yang ada, yang pakaian yang ada. Nanti ketika nyampe di rumah harus diganti. Tapi kalau sholat sunnah ketika memang najis ya sudah tidak boleh dilakukan. Sujud tilawah juga seperti itu. Kalau memang sudah najis ya tidak usah sujud tilawah, malah tambah haram. Pun wa alal muhditsi lan ing atase wong kang duweni hadas. Orang yang berhadas juga tidak boleh sujud tilawah. Berarti orang yang tidak punya wudu berarti tidak boleh sujud tilawah. Tidak punya wudu, belum mandi besar berarti tidak boleh sujud tilawah. Illa idza tayammama kejaba tatkalane wis tayammum fi maudhi'in ing dalem panggonan ya juzu kang menang fihi ing dalem maudhi' apa tayammumu tayammum. Wa yahrumu ila ghairil qiblati. Nggih. Terus napa jenenge? Sujud tilawah tidak boleh menghadap ke selain kiblat. Wa yahrumu lan haram apa sujud tilawah ila ghairi marang saliyane kiblat. Berarti kudu ngadep kiblat. Soalnya napa? Karena sujud tilawah niku sujud yang tergantung dengan satu ibadah. Maksudnya maca Quran. Maca Quran paling apik nggih ngadep kiblat. Berarti ketika membaca Qurannya menghadap kiblat berarti ya sujudnya ngadep kiblat. Ya kudu jenenge sujud ngadep kiblat. Illa fis safari, kecuali ketika dalam perjalanan. Haitsu tajuzu ing dalam sekiranya wenang apa alan nafilatu salat sunnah ila ghairil kiblati marang saliyane kiblat. Wa hadza utawi ikilah napa niku jenenge hukum kulluhu ya kabeh hukum iku muttafaqun alaihi kang den sepakati. Pun. Terus ngeten. Dadi salat sunnah niku mbok angsal tidak menghadap
kiblat. Boleh tidak menghadap kiblat dengan syarat dalam perjalanan di atas kendaraan. Tapi lek sholat wajib iku kudu madhep kiblat. Makanya ketika awak dhewe dalam perjalanan seumpama teng pesawat terus utawa teng dhuwur sepur yang secara kondisional kita sholate ya sak madhepe napa jenenge? Sak madhepe kendaraane, maka ya tetep sholate kudu tetep sholat. Tapi nanti iadah niku baleni karena salah satu syarat untuk menghadap kiblat tidak terpenuhi. Dalilnya apa? Dalilnya ngeten, ketika Kanjeng Nabi mengerjakan sholat di atas kendaraan, Nabi niku mboten mudun, sholat sunnah nggih. Mboten mudun, tetap sholat di atas kendaraan. Tapi ketika Nabi mau sholat wajib, beliau turun dari unta ngadep kiblat terus sholat. Nah iki nunjukno lek sholat wajib ya apa kudu ngadep kiblat. Ketika tidak menghadap kiblat boleh tetap sholat, jenenge sholat li hurmatil waktu. Nanti ketika sudah sampai tempat harus diulang ngoten. Hukumnya ngoten. Hukumnya seperti itu. Ngoten. Tapi lek sholat sunnah sak ngadepe ketika dalam perjalanan. Pun. Faslun. Kula lanjut sing buri halaman 112. Faslun fiman yusannu lahu asud. Faslun tawi fasal fiman ing dalem wong yang menjelaskan tentang orang yusannu yang disunnahkan lahu kedue man apa sujud. Orang-orang yang disunnahkan untuk melakukan sujud tilawah. Siapa saja? 1. I'lam warwasilo annahu satamane kelakuan iku yusannu den sunatake lil qari'i kedue kang maca Quran al mutatahhiri kang bersuci bil ma'i kelawan banyu awit turabi utawa lebu haitsu yajuzu ing dalam sekirane wenang ngoten. Apa niku turab ngoten. Sawa ungkana iku padha uga ana sapa qari iku fi sholati ing dalam salat au kharijan utawa kang ing jaba minha saking salat. Nggih. Berarti orang yang membaca Quran ya suci maksudnya. Berarti wong sing maca Quran dalam keadaan suci, karena ada orang yang membaca Quran tidak dalam keadaan suci. Angsal wong sing hafid niku, sing hafal Quran ndak punya wudu, terus deres ndak maca Quran yo gak nyekel Quran deres. Itu boleh ngoten. Nah, ini orang yang membaca Quran dan suci berarti punya wudu atau sudah mandi besar. Baik dia ketika membacanya di dalam sholat atau di luar sholat. Ketika sampai di ayat sajadah sunnah sujud tilawah. Wa yusannu dan juga disunnahkan. Wa yusannu lan dan sunatake lil mustami'i bagi orang yang mendengarkan. Beda nggih. Wa yusannu lan den sunatake aidon halimane lisami'i kedue wong kang krungu. Ghairil mustami'i kang sakliyane ngrungokake. Dadi mustami kali sami niku beda. Bahasa Arab ngeten. Mustami nggih. Wong kang ngrungokno, lek sami wong kang krungu. Beda nggih. Lek wong sing ngrungokno lil mustami berarti orang yang memang benar-benar mendengarkan. Dadi orang maca Quran melok ngrungokno. Nyemak lah gampangane nyemak. Nah itu mustami. Lek sami ana wacanan Quran ya semek trimo krungu. Ana wong darusan nang masjid awak dhewe mlaku terus krungu ana wong darusan. Nah iku jenenge sami. Nah ini teng mriki disunahkan baik yang mendengarkan atau yang menyimak ikut atau yang hanya mendengarkan bacaan Quran saja semua di omah terus krungu ana ayat sajadah sampan kepireng terus sujud tilawah tidak masalah asal tidak sedang dalam di atas motor di dua sepeda motor krungu ayat napa napa ayat niku kalah napa wasjud apa jadi kalla la tuti wasjud wak tarif sepeda terus sujud ketimbang tambah kecelakaan enggak usah katanya. Sunnah seperti yang membaca, yang mendengarkan dan yang mendengar. Nggih. Membaca, mendengarkan dan mendengar. Semuanya sunnah untuk melaksanakan sujud sahwi dengan catatan niku wau. Oh nggih sujud tilawah. Dengan catatan niku suci. Ya wudu ya pakaiane suci ngoten. Pun
Walakin qala, balik tetapi ning ngucap sapa Asy-Syafi'i Imam Asy-Syafi'i, la uqituhu, ora ngukuhake sapa ingsun ing sami fi haqqihi ing dalem hake sami, kama uqituhu kaya oleh ngukuhake sapa ingsun ing sami ing sujud tilawah. La uqituhu, ora ngukuhake sapa ingsun ing sujud tilawah fi haqqihi ing dalem hake sami, kama uqidu kaya oleh ngukuhake sapa ingsun ing sujud tilawah fi haqqil mustami'i ing dalem hake wong kang ngrungokake. Jadi Imam Syafi'i membatasi kesunahan orang yang mendengar itu tidak terlalu ditekankan seperti halnya orang yang mendengarkan. Nggih. Dadi lek sing sekedar krungu ndak terlalu sunnah lah gampangane ngoten. Tapi orang yang memang benar-benar mendengarkan itu sunnah. Lek sekedar krungu ndak patek. Tidak, dari Imam Syafi'i gak patek ditekankan ngoten. Hadza utawi ikilah pendapat huwa hadza iku as-shahihu pendapat kang bener ngoten pun. Wa qala lan ngucap sapa Imamul Haramaini Imam Al-Haramain min ashabina saking ashab kita ngoten. La yasjudu ora sujud sapa as-sami'u wong kang krungu. Jadi menurut Imam Haramain sing krungu orang yang mendengar saja ndak usah sujud tilawah. Wal masyhur utawi pendapat kang terkenal yang masyhur iku al-walu pendapat yang pertama bahwa orang yang mendengar juga sunnah sujud. Wa sawaun lan padha uga kana ana sapa al-qari wong kang maca Quran iku fi sholati ing dalam salat au kharijan utawa njabane minha saking salat yusannu ten sunnatake lisami keduwe wong kang krungu wal mustami'i wong kang ngrungokake apa sujud baik di dalam salat ataupun di luar salat. Baik yang membaca Quran itu di dalam sholat atau di luar sholat, dan yang mendengar itu di dalam atau di luar sholat, tetap sama-sama sunnah. Wa sawaun lan padha uga sajadah sujud sapa al-qari wong kang maca Quran amla utawa ora. Baik yang membaca Quran itu tidak sujud, nggih. Maka orang yang mendengar tetap sunnah sujud. Contoh, kula maca kallala tuti'hu wasjud wa qatarib. Kula mboten sujud. Dan jenengan sing pireng tetap sunnah. Seumpama jenengan kajengi sujud tetap boleh. Jadi tidak tergantung orang yang membaca. Ngoten. Hadza utawi ikilah hukum huwa hadza iku as-sahihu kang sahih al-masyhuru kang masyhur inda ashabi Syafi'i ing dalem mungguhe pira-pira santrine utawa pengikute Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhum. Wa bihi lan kelawan ikilah hukum qala ngucap sapa Abu Hanifah Imam Abu Hanifah Imam Hanafi wa qala lan ngucap sapa Sahibul Bayani kiai kang duwene kitab jenenge Al Bayan min ashabis Syafi'i saking salah sijine pengikuti Imam Asy-Syafi'i layah judu ora sujud sapa al mustami wong kang ngrungokno li qiraati man marang wacanane wong qira'a kang maca sapa man fi sholati ing dalem salat. Berarti menurut imam niki sinten wau? Orang yang mengarang kitab jenenge Al Bayan, orang yang mendengarkan bacaan ayat sajadah dari orang yang sedang salat, maka tidak usah melakukan sujud. Nggih. Waqala lan ngucap sapa Saidalaniyu wa qala lan ngucap sapa as-Saidalaniyu Imam Saidalani min ashabis Syafi'i saking salah sijine santrine Imam Syafi'i la yusanu ora dan sunatake apa sujud illa ayyasjuda kejaba yen to sujud sapa al-qari wong kang maca Quran. Menurut imam ini as-Saidalaniyu niku kalau yang membaca sujud berarti jenengan sunnah sujud. Kalau yang membaca tidak sujud berarti yang mendengarkan tidak usah sujud. Wasawabu utawi pendapatkan bener iku al-awalu yang pertama. Yang pertama berarti masih yo sing maca gak sujud jenengan tetap sunnah sujud. Wala farqa lan ora ana beda baina ayakuna ing dalem yen antarane yen to ana apa al-qari'u wong kang maca Quran iku muslim balighun baligh mutatahhiron kang suci rajulan lanang wa baina ayyakuna lan antarane yen to ana sapa qari iku kafiron kafir au sabiyan utawa bocah cilik au muhdisan utawa wong kang hadas awi mraatan utawa wong wedok. Jadi baik
bacaan ayat-ayat sajadah tadi didengar dari orang muslim, balik, suci, laki-laki ataupun kafir atau anak kecil atau yang sedang berhadas atau perempuan, tetap sunnah melakukan sujud tilawah. Hadza utawi ikilah hukum huwa hadza iku as-sahihu kang bener indana monggoe awak dhewe monggoe niki Imam Nawawi. Wa bihi lan kelawan hadza qala ngendika sapa Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah sepakat. Wa qala ngucap sapa ba'du ashabina sebagian ashab kita la yasjudu ora oleh sujud li qiraatil kafiri krana wacanan Qur'ane wong kafir. Nggih wong kafir ya iso maca Qur'an bareng. Wong kafir Makkah niku nggih iso maca Qur'an. Wong Arab-Arab sing kafir niku nggih saged maca Qur'an. Wasobi lan bocah cilik, wal muhdisi lan wong kang hadas, wasakroni lan wong kang mendem. Jadi menurut sebagian ulama gak boleh orang kafir yang membaca Quran terus nyampe pada ayat sajadah terus kita sujud, itu ndak boleh. Waqala lan ngendika sapa jamaatun sekumpulan anis salafi saking ulama salaf la yasjudu ora kena sujud sapa wong li qiraatil mar'ati keduwe wacanane wong wedok. Hakahu ngendikake ing qaul sapa Ibnul Mundir an Qatadah saking Qatadah wa Malikin lan Malik wa Ishaq lan Ishaq. Wa sawabu utawi kang bener iku ma qaddamnahu iku ma perkara qaddamnahu kawis ndinginake sapa ingsun ing mahpun. Dadi sing bener tetep baik wong wedok, lanang, bocah cilik, hadas, kafir, itu tetap ketika kita mendengarkan tetap sunnah untuk melakukan sujud tilawah. Wallahu a'lam bis-shawab. Al-Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.